Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. Wa qala al-Husain Kana ndika sapa Sayyidina Husain. Wa sa'altu abi lan nyuwun pirsa sapa ingsun abi ing ramaku, bapakku ayah iku Ali radhiyallahu anhu. Ansiratin Nabi tentang biografi ini, perjalanan hidupkan kandung Nabi sallallahu sa alaihi wasallam di Julasa'ihi, di tengah-tengah kawan-kawan semajlisnya kandung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Julasa'iku jama'nya jalis orang-orang yang duduk-duduk bersama-sama dalam satu majlis itu. Mana ya. ungkapan Arab khairu jalisin fi hadzal zaman alkitabu. Kawan semajlis yang paling baik saat ini adalah kitab. Pakola monggo jawab sapa abi ariyan Saidna Ali. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daimal bisr. Ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku daimal bisr. Iku langgeng sumeh. Sumeh terus ora tau nego merengut terus nang aran sumeh. Iki sumeh terus daim itu lawase. Daimul bisy. Ya ku nek ngarani Kanjeng Nabi itu wajahnya tersenyum. Bukan bibirnya tapi wajahnya. Itu dalam bahasa di sini daimul bisy. sumeh terus. Lan nek ana wong arep curhat karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sowan Kanjeng Nabi ra. Kanjeng Nabi ora curhat, curhat mergo langsung peke nyawang Kanjeng Nabi, wajahnya selalu bisher. Sahalul khuluqi gampangan pengerti ini nak ruwet orang ruwet mbak kanjeng nabi paling enak urusan mbak kanjeng nabi kepenak kape digawe gampang orang dipersulit kuat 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 mega mega ya sedono yes, rasa mbak angkat kuat mau biro telung kilo ya yes, gua telung kilo gak tahu membebani orang dengan beban yang marak nak no, kah andane api sahalal khulq gampahangan pekertine ana hmm. wong duwe kebutuhan apa opo ora usah ditakoki macam-macam yes, ya sebutohmu pira langsung ora dhedhe-dhedhes mbok apa cae heh <laughs> mbok go dagang apa mbok go mayoran ngono munibutah gak sulit-sulit layin al janib Asalnya layen itu lemes, halus, lembut, janib itu empek. Bahasa Jawa ana sing mirip istilah ini yaitu lembah mana. Niku mbah Kandi lembah manah. Manah mana itu hati. ati. Iki layunal janib dadi gak teganan sakenan kanjeng nabi itu sae air kok nabi kok pirsa ana wong lesu ngono nabi itu wus ya Allah, wong nang gak mangan. Ampun dinten sedalu. Ya Allah. Meh podo karo aku, aku orang dino orang bengi. <laughs> ayo ayo golek mangan, golek mangan, kadene nabi itu la yu nal janib. La ishabifazain walaghidin. Ora ana that... sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ora ana iku bi fazlin wasal walaghirin. Abone neng. Fazlin. Wis mesti iso, wis mesti bisa, wis itu kuasare. Dan itu

Ngomong sungkan mergo kasar ya, mergo inggo mesin stesi, inggo tipisoi, inggo aso, aso, aso. Iko itu pekerti yang buruk sekali, ya, orang itu. Mah ketemu itu, mes bayang inko, aku tbisoi, no, inggo akun ega tipisoi, ya, didon, ya, ano, Kanji Nabi tidak begitu. Lai sabifadzin bala ghadzin. Orang kasar, orang kejam. Dan ini dibuktikan oleh sejarah. Seandainya so, kanji Nabi itu kok kasar, kejam. Tentu tidak ada yang didekat beliau. Ya. Mesti dah lungo kabe. Kaya umumnya ngomong sing fadzun ghalidzal kalbi itu. masih kanji kocok. Wong <tuh>, itu gak kelemaran. lan nah kok buktikan sejarah dalam sejarah Kanjeng Nabi itu wong malah demoro kabeh. Do ngriungi Kanjeng Nabi kabeh. Nah, ya. Tau kondho nek Kanjeng Nabi itu diamnya saja jawah. Karena wajahnya menarik menarik hati. Daimul Bisrin. Nek kasar enggak mungkin. <laughs> Tuhan sahabati nanti kaya ngunu fanatiki, kaya ngunu loyali, ta'ati karu kancing Rasul sallallahu alaihi Wasallam sallam. Wala shokhob. Itu mana bahasa shokhob itu, mana bahasa Jawa ini, bahasa Jawa Rembang, cuwawak. Shokhob itu cuwawak. Gini-gini buah-buahan Wong oh, kabeh iso turu. Suwa. Dirumah gak iso lon. Wong. Biasane ngono iku nek wong gunung utawa wong pantai ya. Mergo <laughs> nek nah, gunung kuwi ana ade-ade ati nek geneman banter-banter arep. <laughs> nek nah, wong kutho ya ora wong omahe cedak-cedak Wong pantai ya buat terbantera nung belah barang itu. Mereka nggak ngatasi suaranya ombak. Um, nek gak banter gak kerungu. Malah <laughs> suaranya buat terbantera. Nah, nek wis dari karakter jenenge cowok Oh, cowok itu cuawa. Jo kaget lo, ya. Keneman mesti ngono itu. Wala fahas, fahas. Nek geneman, genemannya elek. Pakas itu genemannya elek. Suka geneman elek. Tidak tahu nyenang nang wong nek geneman. Aja oca, aja oca, aja kon geneman, geneman wong lara kabeh. Ono ono wong sing nek na, geneman nyelkit ngene iku ora ono. Ono wong geneman nyelkit wong. Pakas. Wala ayab. Ayab itu maidunan. Kalau gini tiba itu, gini tiba itu, gak ngapik pak adik-adik. Kalau loman, ya tiba itu. Alah, po amer. Kalau orang kecil lah, po meneng. Orang-orang ya tiba itu, orang ya tiba itu. Orang ya tiba itu, kasar ya tiba itu. Ayap itu. Beres gak harus lah pokoknya. Wala musahin, lan ora ngurupak nawang, jadi yang um, sumpah kanan-manek di ketemu, Woyono kwe woy, sumpah wong kok nangani kok gawe masalah, sumpah kabeh, musahin, musahin. Wafi'inus hatin shauki hatin, lan eng dalem nuska sing sahih ora musah tapi wala maddahin wala muzzakin nek maddah iku kakehan nek ngelum iku wis kenemenan bae kaya bawahan sing menjilat ngene kok masya Allah, bose watuk ngono Tapi waktu malih merdu banget. Itu madah itu. Nguwantut barang itu di lem. Masya Allah wang ini. Itu madah. Sedengahnya ini. Ini kakek jeningi madah. Ini kakek maizu kerendahan, ayat. Muzah itu kakek guyon naik guyon tidak serius belas guyon itu semua tidak anda nabi tidak begitu tidak kasar tidak kejam tidak cuawa tidak ngomong buruk tidak pernah maidunan ora apa sini nyumpak wong Terlalu berlebihan ngelem ora kakehan guyon. Anjen Nabi ku wong Ya tau guyon tapi ora kenemen. Musa itu kakehan nemen. Jenabi gawene an. ya. Ya. Jenabi karo sapa jenenge? Nu itu kan gawe guyon. Nu itu Salah satu ashabul badr tapi lucu nangelu lucu kanjeng nabi iso niteni iki kelakuane nuaiman kanjeng nabi dhewe kowe tapi kanjeng nabi nek guyon ora tau ngomong sing ora hak gak tau gak tau nek sing pelawak-pelawak itu. <laughs> ngomongnya rana sih bener mau ini ngarang arang dewi sing ngomong eh gue ya nawang mau ntarai gitu. ada nabi tidak ya taqofa al amma la ya stahi ini imbo imbo raro <laughs> ya taqofa itu imbo imbo raro Amal ayat saking barang sing di Ganjeng Nabi ora kepengin. Dadi wong orang orang ngerti Ganjeng Nabi iki seneng iki wegak apa, disugoyi apa-apa ngono ya. Seng beliau ndak suka, kayak misalnya beliau ndak suka dititani karo wong enggak, beliau enggak suka bawang. Karena baunya Ganjeng Nabi kan senenge baunya wangi. Mulane nah, kanjeng Nabi sukanya awangen nah rangen, Ubiba ilaiya Anisa betip. Kanjeng Nabi yang seneng pakai wangen rangen, Nek mangan karena kanjeng Nabi itu banyak kumpul orang, banyak kumpul orang. Karena dakwah, karena ngaji, karena mulang, karena nyerawungi masyarakat jadi banyak berubah karena itu kan Adi Nabi sangat menjaga kebersihannya menjaga supaya wong ora tersakiti dengan ono wong itu sing Jumatan barang orang adus sebelas kiwo tengen itu gak usuk belas ini mampu karbit itu ini kayaknya apa-apa yang boleh mbayang ngantian nur aku sok kiwo tengen. Nabi njogo banget. Neng anu wangi. Lane makruh itu mangan bawang terus neng gone masjid niku. Dikatan sik. Nek nah, Kanjeng Nabi tidak suka sesuatu itu orang sing ngerti mergo Kanjeng Nabi membaga. membo gak roh ngono ae sira di dahar wah iki opo e. iki makanan kok ngene sing masak sapa e. ngono barang itu gak tahu kan pura-pura yes, gak tahu aja gak enak ya wa la yu'yisu min Wala yu lan ora mutusno harapan napa kanjeng nabi minhu saking kanjeng nabi roji ahu ing wong mengharapkan kanjeng rasul kanjeng nabi tidak tahu orang mengharap beliau lalu menjadi kecewa menjadi putus asa ndak pernah kanjeng nabi la ayyisu minhu rajia. Ya kayak jadi nek Kanjeng Nabi bisa memenuhi pasti dipenuhi. Wong sowan butuh iki ono. paling. Nek umpamanya kok gak ono, Kanjeng Nabi bicara baik-baik. Iki anu pas anu biasane nek ana sakabat-sakabat liyane ditawan sapa sing nyanu iki aku gak duwe sapa sing duwe aku silisik tingku memenuhi hajatnya orang yang duwe khajat itu. nek ora ya semayani kapan-kapan aku duwe tak beki pokoke ora ana orang mengharapkan kanjeng nabi terus Tepuk tangan sebelah itu enggak ada Walayaki bufih Anura kecewa Soporoji Fihi yang dalam Kajeng Nabi Ini enggak pernah ada orang kecewa Dengan kanjeng Nabi Karena Kajah itu orang keturutan Kajah itu kota roka teman-teman tinggal sebuah kancing rasul sallallahu alaihi wasallam nafsau yang awak diwini kancing nabi min salatin sangking telu kancing nabi tidak kesel tiga ini tidak pernah apa itu almira kekeran kancing nabi bocak cak kekeran orang kesel eh? apa oh. Nanti kak ujusu kak, gegeran kumau nanti kak, iya mirau itu Wal iksar lan ngekeh-ngekeh ngekeh-ngekeh apa ae kak Ngekeh-ngekeh nge-dahar, ngekeh-ngekeh na ngunjuk, ngekeh-ngekeh na ngelam, ngekeh-ngekeh na mau apa mana. Iksar kak pernah Nabi kak kesal. terlalu-terlalu itu kanji Nabi kak kesal, dihindari betul kanji Nabi. Wamalaya ni lan barang sing ora migunani ya mak ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kancing Nabi itu enggak kersa melakukan sesuatu yang enggak ada gunane, malah dawuh kan min husni islamil mar'i tarkuhu malayani. Malah di didawuhno kanggo umat-e min husni islamil mar'i termasuk api e islami wong kuwi tinggal perkara sing ora dan itu bukan anjuran saja kanjeng nabi juga begitu saya sudah berkali-kali mengatakan kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora kaya kebanyakan tukang pidato sing mulia cangkem tapi apa yang dianjurkan kanjeng nabi itu lebih dulu dilakukan kaya ya kaya nek salat ngono iku kanjeng sal kanjeng nabi salat dhisik lah gek sallu kamar aitumu ni usah nek kanjeng nabi gak salat terus ngaukan salat terus gak contone demikian pula kanjeng nabi nganjurno sing enom ngormati sing tua itu bisa dilihat sirahnya kanjeng nabi bagaimana kanjeng nabi terhadap orang-orang tua Kanjeng Nabi Nganjurno orang tua nyayangi sing nom, bisa kita lihat sejarah beliau bagaimana beliau menyayangi sekapat-sekapat sing nom itu nabi itu untuk dirinya sendiri beliau meninggalkan tiga tidak mau tukaran tidak mau terlalu apa-apa yang lalu dan tidak mau melakukan sesuatu yang tidak ada gunanya. Watarokan nas min salasin an tinggal sama kanjeng Nabi an saing wong min salasin saing telung perkara apa saja karena la yazumu ahadan kanjeng Nabi ora kersa ndak mau tinggal itu. tinggal tadine tidak mau ora kersa nyacat ahadan ing seseorang wala yaibu lan ora Maido Kanjeng Nabi ing Ahad. Ndak pernah. Ne, gandani ya gandani, ndaui ya ndaui, nasehat nasehat, tapi ngelek-ngelek iku tahu. tau dia purmo. Ngono ae kok gak isa gak tau ngono. Ndapur-ndapure wong gak tahu. Diapur, Walaya telu orang golek-golek kanjeng Nabi ora tahu ing celane ahadan ing aurate kira-kira didelikno karo wong ora dibuka-buka mbek Nabi goleki eleke barang Walaya takallamu illa fima roja sawabau, Lan orang ngendikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam illa fima kejaba dalem barang tentang sesuatu roja kang mengharapkan ya Kanjeng Rasul sawabau ing ganjarane ma. Kanjeng Nabi itu banyak diam karena kalau berkata-kata itu tuh harus sesuatu yang ada ganjaran geneman orang geneman orang orang gunane tak tahu wa itapi wa ida takal lama nari kani ngendikan kancing rasul <sumur> sallallahu alaihi wasallam atroko don dilo sopo uhu wong wong sing lelenggan bareng kancing rasul sallallahu alaihi wasallam julasak maulah, jamaah jalis. Orang-orang yang duduk semajlis dengan beliau itu kalau beliau ngendikan semuanya tunduk kepala. Ngemat no tenan, insa tenan, dawe kan Nabi Opo. mulane terus banyak hadis-hadis itu. Kau kan nyatati dawe-dawe kiai kau gak isah, bukan nyatai jajal taisa Tapi sahabat-sahabat itu bisa menceritakan sahabat Abu Hurairah malah ribuan itu dawuh dawe kancing Nabi itu. Karena apa? Ya kalau kancing Nabi ngendikan tenanan antuk e ngrungokno iku dimatno tenane. ndi loh. Ora cengengesan ana no, nduk no, no, ngantuk sithik enggak ono. Heeh. Hmm. Atur. Atraka julasuhu. kaanna ma ala ruusihim attair iki firar iki ya kaanna ma ala kaya-kaya ing atase sira-sirae julasa at utawi manuk ben ana manuk ning sirahmu ngono kowe piye iku menunduk ora bekas sisa. <gatif> Kuwatir nek mabur iki. Dene gambarna no kan ana Wantenge khidmae, khushu'e jalis-jalise Kanjeng Nabi nek Nabi ngendikan iki. Lah sakata Nalikan kancing Nabi itu kandil, lagi tak kalam. Orang-orang kaya saya ini pimpinan terus saya interupsi-interupsi, kenapa dirumah-rumpuk, ditawabrak lah ya. Sahabat-sahabat itu tidak dihirungkan, nanti kalau titik kancing Nabi itu tidak menghentikan, nah lagi matur. Menurut saya itu praktek itu pun kancing Nabi. Nah, itu baru ketika kancing Nabi kandil. La ta indahu al hadis. Ora iyo-iyoan inda Nabi. Wong-wong rujuke iku jelasak, rujuke ning jelasak. La ta nazaauna ora padha, iki nerangno kancing Nabi yo. Majlis Nabi iku ono Kanjeng Nabi, ono orang-orang yang semajlis dengan beliau, jelasak. Nanti Nabi ngendikan, julasaknya diam semua, tunduk semua. Nanti kalau Nabi wis kendel, laki mereka kalau mau tanya, mau segala macam. Layatana za'un, ora oyo iyo iya, apa, julasak, Indahu ono ngasani Gusti Allah, indahu onong Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ora oyo-oyoan al-hadis saing ngomong. Aku sih aku sih, oh aku jorong oh. rampo <shrim> kok. Kayak ayo-ayoan, debat presiden. Heeh. <shrim> <gain>, eh, jorong ngomong, ayo-ayoan ayo kan. Nanti su, nanti dulu saya belum selesai. Doang. Yo cepet dah aku kepengin ngomong. Meslak lali yo. Kaono, ning majlis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada. Kaono sing ngoyoy, ayo an. Waman takal lama indau, tai wong, siapa yang akan bicara. Waman tai wong, takal lama sehingga mendikan indau orang asani kancing Nabi. Ansatu lahu. O, oh, domer hati, no, sopo liya-liya lahu marang man takal lama. Hatta yafru, sehingga rampung iyo man. No. Itu. Adabnya, etikanya, majlisnya kancik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa Kok bisa ngapain ngomong Ya, mereka sih didik kancik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wah, itu, Nek. Awal-awal itu, gelombang niru itu ya mabek banget. Nanti orang-orang yang ada di ya dirumahkan. diperhatikan oleh yang lain sampai selesai. Hadisuhum indahu hadisu awalihim utawi percakapane julasa uhu indahu onongasani kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam iku hadisu awalihim iku percakapane kawitane julasa ihi artinya nek kok ada yang bicara duluan berarti dia memang datangnya di majlis itu lebih dulu jadi hadis umindau hadis awalihin. jadi Ora yo yo an belakangan ya sadar mereka wong aku ngguri ya ngomong engkong-kong. Sing si, niku <laughs> sing ngomong ngono. Ora kok teko ngguri-ngguri terus. penting soalipun penting, slalali lho ora ono ngono kuwi. Ya ora, ngenteni sing dhisik iki mau rampung. Yathaku nderek ngujeng sepok anjing nabi, mima sangking barang, yathaku na minhu, sing podong ngujeng yo, julasaih, minhu sangking umma. Kalau julasaih ini kawan-kawan majelis itu ketawa, mengetawakan sesuatu. Kanji nabi melok, orang kok betut-betut dia. Enggak langsung kan sing menggut ketawa, kelakep mengenai. Mhm. Kanono iku pimpinan sing sing apa jenenge gak gelem melok guyu kanca-kancane gak gelem anak buahe do guyu-guyu nek meneng jaga image ya. Ngono aku guyu-guyu ndak ora ngajar wong-wong iki. Berarti metuthutan. Kanjeng Nabi gak eh, mereka semua ketawa ya kanjeneng melok ketawa melak Ketawa. Wa yata'ajabu mimma yata'ajabu minhu. Kanjeng Nabi juga takjub. Apa namanya kalau mereka kagum dengan sesuatu. Mimma saking barang ya aja na sing kagum, sing ta'ajub. Sopo julasak, minhu saking ma. Jadi kalau mereka itu pada mengagumi sesuatu, kanjeng Nabi ikut mengagumi itu. Pokoknya mengikuti ambian anak buah semua. Wayas biru lil alal jafwa fi mantikihi wa mas'alatihi. Lan sabar sama kancing rasul sallallahu alaihi wasallam lil gharib marang wong sing asing. Ya. Nek sekabat ini kapal biasa. Nek sing teko anjar ini, gak kenal raupo ini. Alal jaffah ini ngatasi asar fi mantikihi dalam. dalem. Ngedikah nih, eh. omongan nih, omongan nih ghorib bah mas alat ilan, jaluan nih Kata ingkana sopuh asrabu, sehingga amun'ono sopo asrabu soka pat sopate kanjeng nabi, layas tajlibu nahu. padha amrih narik ya asrabuhum ing mm ana zaman yasdipun hukum iku jane wong-wong sing gorip iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek ana wong sing gorip asing lah ora tau galul karo Kanjeng Nabi ora semajlis dudu teko sing ngomong sak enake dhewe. Ni nabi nisine sampean nggih. <ayo>, nah, niki kula butuh anu niki. Menukani puasane <ayo>, ngono. Kanjeng Nabi ya ya tenang ae ora kok terus iki wong ngapa oh, ya kurang ngajari ngene iki. Dhek larak menjopo kono. Kaono ngono iku. Kanjeng Nabi sabar banget. itu sampai sering kali kan sahabat-sahabat kayak sahabat Umar barang itu sing gak serantanan kan sering kali emeh nabok iku. Ya <tuh>, sing pasar sithik ngono. Eh kudu meplak ya <tuh>, njarno. anjing Wa yaqul lan dawuh emeh Kanjeng Nabi, <ti>, "Ra'aitum taliba hajatin fa'al Narikane Waro siro kabeh talibah hajatin wong sing nupreh hajat sing golek hajate fa'al fidhu. Mongko mbantuo siro ing talibah hajatin aja malah mbok weden-wedeni ya dadi ana wong agek matur mek kanthi nabi iku aja Pak Uden ini terus gak si Don Jaluk, tapi gak tapi bantu ah bantu, bantu dengan cara apa? Aku yang menengai, apa bi, -apa, apa malah matur kan mungkin ini pantas ditolongi kan jeng nabi, ngono lah pokoknya ngono, ngaco kok malah mau getak getak jadi gak si matur, hmm, itu itu etikanya orang ini kan jeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. anu wong itu kan nek orang tahu kumpul sampe kancing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan orang ora ngerti kelagiane bahkan orang-orang Arabi yang tidak berperadaban sering ning Madinah iku ning kutha sampe Kanjeng Nabi ya hey, kaya ambek kancane wong gunung ngono disandal-sendal barang ora nganti ngampine Itu, nek sapa-sapaan ya ora gregeten, kancin nabi ku sabare ora karuan. Menjano. Mergo nabi besok wong iki pancen ora terbiasa dengan laku yang sopan ora biasa. Nek amuk iku nek dinek ne biasa, wis telate sopan kok isih gak sopan niku pantes. Iki ora tau warai sopan kalau, ora sopan amuk. Ayo iki engko malah wong duwe kajat gak ngontok ana apa sehering sepuh iku di ana sing arep njaluk wong ngene iku sing ora tau kumpul wong pokoke njaluk kepengin njaluk tapi orang nganggo etika sing dijaluk iki seh tua, ndek niku ya ana sekabat ya ana no santri-santrine ngono nek santri-santrine ana cucu-cucu diruntul wong tuwa nggawa tekan senggo arepe kula iki gadhah perluan Sampai ajat kuloni, sampaian sing ngaket, ngomong nguruh iku sampean, teken ni iku di tancep naun ini sikile seh si ngarep di jaluh iku. Ya, percing-percing ya nguruh, panggung ojigi kenek-kenek. Jadi sampaian kuloni iku merikin aduh <laughs> kowe nek kan loro kabeh muskil. Um, <laughs> Sikono ana bean tongkat. Tapi saya iki ora sambat ya ora apa, di pringas-pringis sing -pringas, sambat. Waduh opo-opo. Nah, bareng wonge wis lunga, murid-muride santine-santine jenengan lho Kok mboten sambat napa napa? meneng mawon. Loh aku nek sambat, engkau dik ngerti, nek dik salah. Nek dik ngerti salah, dik ni tersungkan jaluk. Kajate terserak di sampek no. Nek menengahiku ben kajate di sampek no. Nosek, adapiku. Jadi dimpet, orang muniaduh, orang muniapok, ora nemune aduh wonge gak sida njaluk <tik> <tik> Wala balusana illa min mukaf. Lan ora nampa sapa Nabi sallallahu alaihi wasalam asana ing pangalembono illa min mukafiin kejaba saking wong sing mukafik sing membalas sesara, secara pas. naik ning nah kan akeh pemimpin-pemimpin sing ora mesti dilemae, jadi dilemae gelemae iki. Bapak ini memang hebat nah. Hebat itu apa ora ono hebate barang yo mantuk-mantuk iki aku hebat. No. Dil, dilem sing tidak-tidak itu. Naik Nabi uga, kan sing dilem ya meneng sing wis pancene dilakukan dan itu memang perlu dilem. Dilem enggak mau, enggak apa-apa, tapi ini berlebih-lebihan orang-orang ngalakau ini apa-apa dilem, dilem, lem. Ini jeneng-jenengnya ngulek pendok. Ini cowok Rembangi ngulek pendok, ngelam-ngelam binti Perseni, binti Nunggahno Pangkate, barang-barang ini enggak apa Nabi enggak kata, so. ilamin mukabe. Walayak tau ala ahadzina haji sawu. Oh, eh. padal Kanjeng Nabi kan pemimpin malah pimpinan agung. Orang tahu megot sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ahat ning ngateri seorang seseorang, Orang megot hadis tahu eng gunaane akad, wong geneman durung rampung terus dipedhot, seseh-seseh anggal karno. Kata Yajuzah sehingga nglewat repak akad. Fayak tauhu binahyin awqiyamen. Nek riwatan 12 ngomong sing wis bar-barang kajate je pidhato ya fayak tauhu. Monggo megot sapa Kanjeng Nabi ing binahyin kelawan larangan awqiyamen utawa ditinggal jumeneng. Wis sah wis geneman wis rampung wis rampung iku apa ae kok Wa ming amali adabihi lan iku termasuk sampurnane akhlake adabe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi muamalatil khalqi ing dalem mempergauli wong khaliki sak weneh lah segala macam orang utawi taghafulu an tafhil muktilin. Tega pol ya itu tadi pura-pura ndak tahu, orang memperhatikan budune wong-wong sing gawe kesalahan, muktilin. Jane kanine nabi apa iso iki opo le? Keneman napa wong iki ngerti nek geblek ora ana keneman sing ora-ora mergo ora ngerti apa-apa. itu kancing nabi pernah perang nggak tahu aja ya siap piye piye. termasuk sempurna ahlaki kancing nabi shallallahu alaihi wasallam etika ini kancing nabi qabuluhu nih kancing nabi shallallahu alaihi wasallam doa hiro akwalihim eng lahir lahiri -lahir omongane -oh julasa. Ayo <gulasa> Nabi mau nampa lahire omongane -oh kawan bicaranya julasa. Wa ing kana lan senajan ana iya aqwaluhum wa hiru aqwalihim khinawayahum Mengindikasikan, apa bahasa Jawa ini itu mengindikasikan, apa cara Jawa ini? <laughs> menunjukkan, menunjukkan, mengindikasi. Cara Jawa apa? Mengindikasikan. an kub khi na wa sang ing itikat itikate wong-wong iku jelasa wasu dihim lan elee maksud maksudnya julasan. oh itu kan istimewa orang nggak jadi kan nabi Peso, orang itu jani memendam niat yang buruk itikat jerik tapi lahirnya karena dia lahirnya tidak memperlihatkan itu. Ya, Nanti Nabi ya, ditompok saja, ya piye piye Meskipun Nanti Nabi tahu di balik omongannya itu dia sebetulnya mendam tujuan-tujuan itikat-itikat yang buruk. Ini. Ini juga itu kan Nabi. Jadi orang ke apa Kanjeng Nabi iki <laughs> apa dene ambek wong iki kok karena kadang, kadang kan sing cerdas-cerdas kaya sekabat tau bakal kapal rumah kan peson wong iki jane ngedope omongane kok nek dirungokna ambek Kanjeng <laughs> Nabi ngono lho kan Lah pancen niku termasuk sifat muliaane Kanjeng Nabi ya Wa min zalika inna tontone wa min zalika lanikus setengah sangking mengkono-mengkono qabuluhu -mengkono zawahiru aqwalihim anna jama'atan uta'i seduhune sekelompok orang minal yahudi saking wong yahudi Karena kita tahu di Madinah itu kanjeng Nabi kumpule ora karo wong mukmin tok ya karo munafik ya karo wairul muslimin wong yahudi ada segrogan orang yahudi istazanu ala Rasulullah. Jalu izin ketemu kancing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mongko celatu sapa Yahud jamaah min al Yahud. Assalamualaikum. Ora assalam tapi assalamualaikum lah gak pati ketara. Antaranya assalam be assam. wong Yahudi iki munine assam. Assalamualaikum. Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi mireng bisa membedakan asam sampai asalam itu. Fakolat Aisyah tu mau ngendiko kau Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Bal alaikum usam balakna. <gak> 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 terima Kanjeng Nabi di sam sam noiku. Sam itu kematian, kematian. Dan di, di dunga no mati. Assalam Assalamualaikum kan doa no selamat. Asam nah, itu doa no mati, matek no mati aku no. Mulai sudah Aisyah ngamuk terus. Bal kumusam sam balakna <laughs> ditambahi lakna bareng. Ya kowe dhewe sing mate. kumusamu alaikum samu laknatu. Nek laknat sisan. Aqala Mungkodawo sopok anjing raso salallahu alaihi wasallam. Kira-kira karumai kira -kira. semu. <laughs> Nanti nabi ngerti. Ya Aisatu, weh hey Aisah. Jengunah. Inalloha yukiburrifki. Setemeni <laughs> gusti Allah ta'alaiku. Demen ya gusti Allah. Arifka ing alus. Fil amri dalam perkara kulih. Sekabiani. <laughs> Nek nah, iso. Dialusno kenapa kok dikasari. Hehehe. <laughs>

Ya krungu ngono ya aku mosok gak krungu. Wala dhow sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qatkul tu kok. Aku krungu mulane aku muni waalaikum. Qatkul tu teman-teman ngucap sapa intrun? Waalaikum. Nek ora wes cukup. Lah aku nek gak krungu ora muni Aku krungu dadi aku muni waalaikum. Artine assalamualaikum, wa'alaikum Koe ya ngono mate. Kanon. Eh kok malah <laughs> opo. Aje banget-banget dadi Kanjeng Nabi ya lahirne assalamualaikum penghormatan padahal dalamnya isine maksudna Kanjeng Nabi mati ya. Ya, jawab Nabi ya enak waalaikumsalam, koe ya rawah muslimun niwatake hadis iki sapa muslim imam muslim fi sahihi dan sahih imam muslim pahwa mangkoe kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam iku yaklamu ora gak pirsa yaklamu pirsa sama kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam annahu besutune jamaah yahudi mau iku yaksi bertujuan nejo ya jamaah min yahud nejo maknan akhara ing maknane sing liya ghaira salami ora asalam biasane wong hormati wong njaluk mar tamu asalamualaikum ngono iki kok muni assalamualaikum kanjen nabi isa mereka tidak memaksudkan salam tapi sampanye sengaja wa asam. samiu ai al maut mati utawa asilam as ya kowe nek kepengin masuk wong ya asilam alaikum fikasi sin nek sin niku asilam as maknane bahaya al khijarah watu watu kowe bueno. tapi walakin nawangin tetapi ini kancing Rasul sallallahu alaihi wasallam ajra iku nglakokake ya kanjeng nasi dalika ing mengkono-mengkono mau omongane jamaah yahud ala zahirihi ing atase lahir zalik minhum saking jamaah wong yahud mau ma'akif di karomatul muslimin Sartane tetep njogo karomae wong-wong islam Bikaulihi kaulihi fil jawab kelawan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil jawab ing dalam jawab Waalaikum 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 wa alaikum, wa alaikum. nek wong yahudine cerdas Yang ngerti wah, <laughs> gak isa di anu ngono ngono matek kowe kowe juga ngono kan ya brat heeh bunder karimu ushratihi sallallahu alaihi wasallam al ahli wa zawil qurba Lumane mulyane pergaulane kancing Rasul Sallallahu alaihi wasallam Ma'al ahli sartani keluarga Wadawil kurba Lan ancing andueni Kekerabatan Jeng nabi nek karo keluarga karo kerabate Itu ada keistimewaannya Juga yaitu karim Karena Sallallahu alaihi wasallam Ono sebuah kancing Rasul Sallallahu alaihi wasallam Ono iku karimal ashra. berartinek nyeraungi nyeraungi mulia nyeraung ini matihi ma Hai sartane garwa garwane Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam wa Wasa iri ahlihi lan sawai keluargae Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Hai Ngalus, bersikap alus sama kancing Nabi ing zaujati wa sa'ir ahlihi wayumazikhun an ngejak guyon kancing Nabi sallallahu alaihi wasallam ing azwaj zaujatihi wayuamiluhum wayuamilunna lan mergauli repo kanjeng Nabi ing zaujat bil wuddi kelawan kasih sayang wal ihsanilan gawe bagus wah repo apa ideal banget anjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam contoh kepala keluarga yang paling bagus karena bagaimana kanjeng nabi itu dengan istri istrinya lembut murah tahu kasar dia ngejak guyon barang, murah ya. kok serius terus, ya, bujuni mempergauli dengan kasih sayang dengan berbuat baik. Waqat khasa lan teman-teman nganjurake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasalam zalika ing mengkono-mengkono mau. Artine umaté dianjurno yen dadi kepala keluarga, ucumu, keluarga mu, asar, sing apik karo bojomu, sing apik karo keluargamu. Aja kasar. Anu sing mesra ya. Ya guyon barang ngono, serius terus. Da Gampang tuwek Anjing Nabi itu melaksanakan eh, sudah berkali-kali tak kandakno itu. Anjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu setiap kali menganjurkan sesuatu yang baik itu beliau melakukan dulu. Ini termasuk ini. Anjing Nabi dengan istrinya

li ahlihi marang keluarganya. Arti ini, orang yang paling baik, <coughs> mungguin kancing Nabi Muhammad SAW. Dan tentu saja, mungguin Gusti Allah Ta'ala, wong, sing paling ngapik, karu keluarganya. Kek di RTS, welek. Kek ini ngampleng bujub, wah, bisa orang masuk, hitungan itu. Si paling ngapik, karu keluarganya, karu bujubnya, itulah orang yang terbaik. Ba ana, kanjeng Nabi, ba'ana khairukum li ahli. utai engsun iku khairukum luwe eh bagus-bagusiro kape li ahli marang keluarga tu. Ini gue pengen datiwa ngapain? Ya ini ruang aku. Aku hape karo keluarga tu. Wa kauluhu landawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasalam. inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khulukon. Kaya kanjeng Nabi juga. Setuhune iku termasuk sampurnaning wong-wong mukmin, apane imanane. Wong mukmin iku macam-macam. Ana sing iman tebel, ana sing tipis. Iman sing paling sempurna orang-orang mukmin itu siapa? Inna min aqmalil mukminina imanan ahsanuhum luweh bagus-baguse mukminin. apa ini hulukan pekerti ini. Jadi bukan yang lain-lain, bukan sembahyang sunate tapi turutin, akhlak. Jadi semakin akhlaknya baik, semakin menandakan bahwa imannya ini lebih bagus. Jadi menilai orang mukmin bagus atau tidak, ya akhlaknya. Mulanya ulama yang ketiga itu ad-dinu Ngantek ngono. Sebab yang standar untuk menilai iman yang paling bagus itu khuluk menurut kancing Nabi. Wa'al tofahum bi'ahlihi wa'al tofahum bi'ahlihi dan luweh lembut-lembute mu'minin ahli kelawan keluargani al-tawfi. mukmin yang paling sempurna imannya adalah mukmin yang pekertinya bagus dan alus ning keluarganya. keluargane. Jangan salah. Oh ya no makna idhatene ustaz Google iki, teman-teman. Sing standar akhlak, kowe kowe macem-macem kowe ibadahmu Umroh sebentakun orang percaya ini, tapi ini akhlak kelek, tidak cocok kalau diawi kanjeng Nabi. Inna min akmalil mu'minin na'imanan ahsanahum kulukon wa'al tofahum bi'alihim. Wasu'ilat as-sayyidatu Aisyah, wasu'ilat as-sayyidatu Wallahu.